belajar dalang. Nah, ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik apa? Mau ora? Mau tenan ora? Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh duduk. Kamu harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Mama sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kok jelek sekali. Besok tak ganti Dargombes. Semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel ya toh. Sapa sing sambat? Lho sampeyan no, senadyan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat. Menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Ora sayang ngono ora. Terus? Yo aku ki yo dadi wong lanang iki serba pengertian toh, ya toh. Apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. Ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo kendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo aku. Wah, pacare sampeyan. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakor ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimine kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi kok bapak ki ya ampun bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok iya ndelik to bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to, Mas? Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wes saiki yang malih nyeluk kamu nyapot loh. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro, nek ora cantik yo nduk. Kapan mending ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan.
Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek pas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya, aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampe nyuwun hadiah apa? Aku nek penginku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barang iki apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. aku bawa sesuatu loh. Oh, apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? terutama saya. Sayang pora? Sayang. Kok sayang wis? Prasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung saku. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, iki lho. Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus? Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, Ganteng jen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua, tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Karena Niteni. kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya sayang. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya, iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucap ning, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas, kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, yo dikek itu tembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, wih. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lo.
Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi. Tak niken Salindri. Ya toh? Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus wae. gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing ku musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewong kok lencong ya. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono yo coba Iki omong. lho, lah. Coba omong ning kene. Asine ning jero baten tapi kucap ning lambe kok ya sepurane. Iya. Ono jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe no gitu toh Mas. Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh. boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, ki ono lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lora ati 2. Oke, Lora ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Sini Dek, kan duduk sini. Kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asline? Jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Terus jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalang. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Mau belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Aduh, Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Oh, duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Ya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik, seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Terus aduh kena niken. Kowe iki apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah ya toh. Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh, di sini ya toh. Ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Oh, Bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Cut.
Lho jare Pak kena limbuk lho. Terus Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? sudah bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi, Ya, diulangi lagi. Heeh. Kok Sabar. kaya mulang guru apa jenenge? Apa? Capaut to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, kamu gini, Awas ininya tangane. dilepaskan. Ininya Oh, ini. cul nodek, kue Wes, Mas. enak nan. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Ngomongi ha. Wes. Wes. Engko tak privat neh ning omah Weh. ya. Jan merasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jangan. Hati-hati. Panas mentok aku jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari aku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Mio. Oh, Mas Mil. Mio. Kayak montor ya, Mas ya? Wih Mio. Ayo Mas Mio kesini ngancani aku sama Dek Mio Niken. kuk kemari kuk. Ayo mari lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Yo kuk kemari kuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jane? Aja dipelera yo sak ramban rektik memanahnya. Iya Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya, Aa. Telek. Telek-teleknya apa to Ki? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo? Nyapa lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, Kok sobat nyamuk itu? kok sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngenge ono bar. Oh, mau mbek aku. Iki karo iki lho, duk kuwi. Lah apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta, Mas. Timbang ora ono. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau Wayak. enek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung melenjan. Apik. Iki Isik keki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya, masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe. Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi, Bapak Dewan, Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Nggih, matur sembah. Kowe rene nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho kowe kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, tetep bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, ya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu takut apa gila? Nyuwun sewu lho nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? sitok banci sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep? yo anakku, Apa yen yo tak ngarep? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Mosok. Acara teng provinsi Jawa Timur keliling padang bulan ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless Ini mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh.
Terus sing adikku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku ya duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku rong paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik Ngas. Kono ya duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung Kok paham. tak WA. Heeh, gung paham aku. Weh niken urung paham Aku kowe. rong paham, aku karo niken nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pala ade cekakaan ya Mas. Kudune iki Lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling nih. Lambene meletek di sirah. Nguri ya. Heeh, lambene guyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu adroe wonten Mas. Kumplangan. Gamelan karo ki. Lulu iki enek ngorjene. Oh iya. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Ya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Jelasno to, Jelasno to jelas to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Lakumu biasa lho, Nduk. Kowe kayak iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku kok malih centit-centit kena apa kowe? Lho kan ben cantik, kan feminim, wanita feminim. Oh, mana sih kamu Heeh, wanita ki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa urung to jane? Sindi Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati Niken. kenali mbek iki kok. Salaman sik Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Bagus. Biyen Bagus piye to? Bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatan gawe lambe, iso. Lho piye iki? Selawatan Piye nganggo. mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Oh ngene lho Mas. Sik to kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, yen ki umpamane tangan rene, iki ora sampai kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Rek ngene iki. Ayo jajal. Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal piye jajal. Siap. Apa aku ndek salah? Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta nek kaploke kene. Walah, lho jare samian sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Tontoни angel rap. Wah, syukur seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iso aku iso. Ayo Duk, Dik. Lho kok pakai kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Iki pamane aku ngesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak nek muni. Ora muni iki ngonanku. Jejel. Ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, Dang. Ayo deh. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor Sing kene. isor plek. Tapi sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Duk, Walik, Duk. walik. Ewu kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurane panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo badhe menika setunggal nggih.
Iya. Wong ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok teplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe no. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya, gingsul ketularan sitoke. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makanya iki kena dike selawatan lho gitu. Piye? Ndang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku Sik ta? ora puas. Api ya. Iki wayang ora ning BPJS e lho korban untu. Yo, Apik, tapi yo. aku penasaran kuwi jane brengose tenan Proto. Lah, yo. Iki Iki maksud tenanan. iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbang. Wih. Aku urung ngomong. Timbangane kowe dadak raup. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki arep loro. nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah ngosak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Treyo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wi brengose. Wis tak kandakne ning ngarep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Ini brengose asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Sik lho dicek sik. Alapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya? Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan wae kok iso kaya ngene to, Kang Mas. Panjenengan lho, Kang Mas. Ya. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan, Kang Mas. Labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lho, Kang Lah, Mas. Panjenengan saestu tiyang sae, Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho, Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih panggan Panjas pikat. moro bangun ora. Iki ceritane piye? Ceritane piye? Panjas moro bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang wae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala prajuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Menghayati Disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Wadah apik kuwi kok. Ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Loh. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Di garwa pamripani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok ngerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe. Karo aku. Ya apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki Kowe kok arep kok luwih galak timbang Bandung bar. Apik. Anu kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye?
jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasanya ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wah sing ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. Pas Akbar. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, Terus? cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mentah romantise Minta ya. romantis ya Lah, Kang. telek. Weh, iki wangono ngetokne mic. Oh, apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rung mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu. Mike keduren Mas. Rodok ndek deloken mau mic Nyocok teko moto moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lho kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? lakone apa? Bantu Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bantu Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Tuh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak cek Ngeprak. ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Oh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Nah terus Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho, teng. Wis saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi runduk niken. oke. Kandung aren men to Kang Mas. Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sik, gemati. Situ kemati to. Sido. Wis jangan kuat to. Wis go bios terang jadi sambat panas mau. Panas. Oh. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Jalur Sampean suwuk. dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang ayo. Jose. Gemati masih bra. Yo dijogetnya lo ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Weh. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk Gemati yuk. Oke. Yuk. Wah, enak jadi dalang. Omlo prang Banjaran Sari Tadatas maknya sekar nadang umakar Kaduk retno
bremara ngisap sarine brengengen sikumbangiku anto sejatine madu sirnane lungkrah lan lesu ibare alar ambabar laju iberidere lumayan ing awan neco ing parana ing kebak. Miat langening kalang iwan aglar pandamuncar ong tinon lerek konang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga kulup tetuka matura kelawan uwakmu ing ngamarta kepriye pawartane sakwise jeneng sira kulup marak mangarsa ning Karang Kadempel aning Kyai Semar Badranaya sewu kalepatan nyun tadah wadono sedaya dawuh pangandika para pepunden sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedah dipun pinangkani nuwun inggih punika wujudipun Sekar Budak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Danaka kula wonten dawuh Siadi kang kulina ngayam wana anelasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padisan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Budak Tunjung Biru mau ya Yayi. Menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa baranga muga lebda ing karya Dimas Gatotkaca kula wonten dawuh paman. Awat-awatono lakuning pamanmu angupadi wujuding Sekar Budak Tunjung Biru nuwun inggih dhateng senika.
merahina semubang iwang aruna katinetrane nganggo rapuk sadaning kukila ringkan negara saketer kini donganing kung lir wuwu sing pinipanco Hong ilahing nama sidam sidi sekaring buwana langgeng ulun waspadakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumitir sumengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa nuninggih duh yang padha winenang kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking paduka pukulun ingkang arupi Sekar Pudak Tunjung Biru. Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe hamboyong Kyai Semar Badranaya. Kula Lesmana samendang tan karempit atur kita wis ulun tampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menawa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka wasta ulun. Tanpa ana ulun ora anggone masrahake kulup. Ngaturaken gunging panuwun pukulun. Iya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sakwise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru, kita aja pegat ing pengati-ati nggih Lesmana. Ngestakaken dawuh pukulun rening sampun kasembadan panyuwun kula. Keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Iya Lesmana, ulun nyangoni Raharja. Dewa Sugata marang suring prang mudani arum-arum ngendan ing awiyat danan jaya lan tetuka kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jernyatanipun paduka hyang padha wenang sampun nyumurupi ancas kula ulup Janaka nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mau mung kanggo pambukaning kandha Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhak ing Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhan ana kulup Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widagda utusan saka Praja Pancawati. Waduh pukulun Ormaos lingsem Janaka nyawang sorot ing Basanta menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudak Tunjung Biru. Janaka hayu mopo rasamu kalamunta Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana ndak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu liwat tepining lepen tempuran kang bening banyune
supaya kasembadan sediamu he Janaka. Gumaling si cincin kuling jakune kuruk rame amalungi mertandane wancine wos gagah tenjang tentang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya gumaling si cincin kuling jakune kuruk rame amalungi mertandane wancine wos gagah tenjang lintang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya mundur palarasan sang pekik dupi mundi mastuti dawuh sang resi apa bener jeneng sira kang jeneng Lesmana Widagdo pancen bener kowe sapa panengah Pandhawa satriya Madukara saka negara Ngamarta Raden Janaka ya Harjuna kang dadi kekasihku sumedya laku mak ngendhek marang lakuku kembang Sekar Pudak Tunjung Biru bakal tak jaluk minangka mboyong Kakang Semar yen ora mbok wulungke bakal tak ruda paripeksa lah dalah murang tata bagus rupamu ning jebule kowe arep mbegal daraku parat wah iki musuh lawas kowe uga arep mboyong Kyai Semar Badranaya lakon mboyong Kyai Semar Badranaya wis bisa nglangkai bangkine Anoman kejak pirang dina tak ladeni musuh satru Pinggondalya Gatotkaca ayo tandingono iki mantan Gembong Senopati Swelagiri galong pecah dasmu gagat dene rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa Sekar binelah dados kalih ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijaya Mulya
manguswamya ngambrang kati karunaning kaswase aneng marga memalatku risang kondo wastrat mojo leng-leng lalu hangulati Kakang Semar Janaka kang sagu mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru kang tegese dina iki uga Kakang Semar bakal kaboyong mring Ngamarta. Aja percaya Kyai. Sejatine sing nampa saka Hyang Pada Wenang kuwi Lesmana luwih dhisik nanging direbut dening panengah Pandhawa nganti aku mung ngantukake cangkoke wae. Sampun cukup, stop. Ampun do regejekan. Kembang lan cangkok bisa pisah niki saged dados pralambang kagem Ndara kula Janaka lan Ndara Lesmana. Ndara Lesmana kaliyan Ndara Janaka niku sejatine siji ning taksih kapisahaken. Benjang dados tunggilipun wonten lakonipun piyambak. Cobi mangpirsani. Badhe kula gathuke mlih wujuding kembang lan cangkokipun Ndara. Yo kagathukaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatine wujud wenteh garwanira Kyai Semar Badranaya nenggih Bathari Kanastren. Kembang lan cangkoke ndak dadekke siji Badar wenteh bojoku. Kanastren. Inggih Kyai. Piye? Kowe sowan Sang Asih Prana. Ya Hyang Pada Winenang nampa dawuh apa? Kyai, mboten kenging kisah saking nuswa Jawi sampun pundhak anggenipun Kyai Semar momong dhateng Praja Pancawati sakmenika gantos momong dhateng Praja Ngamarta momong para Pandhawa Kyai. Monggo Ndara tumuju wonten Praja Ngamarta kodratipun kula momong dhateng para Pandhawa Gus. Laruta saking Gotha Sakura kula yen atanamu kusa Sang Sri kepiye pawartane Dimas Bukaka Prabu ngaturi ketiwasan kula sampun nampi wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru ananging dipun rebat kalian panengah Pandhawa kekasih Raden Janaka. Satemah kula namung angsal cangkokipun kembang lan cangkok dipun gathukaken kalian Kyai Semar wenteh Bathari Kanastren. Bathari Kanastren paring dawuh menawi Kyai Semar kinen mapan wonten ing nuswa Jawi amomong dhateng para Pandhawa. Nanging kala wonten pangandikanipun Kyai Semar ingkang ganjel sajroning raos kula Dawaka Prabu. Lho, Kyai Semar ngendika apa? Kembang lan cangkok ingkang pisah awit kinarya rebutan ing antaraning kula kalian Raden Janaka
punika mratelakaken mbok menawi kula kaliyan Raden Janaka menika sejatosipun amung sajuga ibarat kembang lan cangkokipun kula wau Koko Prabu. Ya jagat ya dewa Bathara, syukur bagi jumurung. Lho, liripun kados pundi Koko Prabu paring dawuh ingkang mekaten? Lesmana, Sira lan Janaka kuwi mung katone loro nanging sayektine manunggal dadi siji. Ya Raden Janaka mau kang besuke bakal dadi dalan kasuwarganmu Lesmana. Mula ora muspra anggone siadi jumujuk nganti tekan Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi dalan nitik marang kasuwarganipun Kakang lan Siadi. Koko Prabu, menawi kasuwargan kula dhateng Raden Janaka, lajeng Koko Prabu benjang badhe manitis dhateng pundi? Lesmana, manut wangsit kang dak tampa pun Kakang bakal manitis marang Ratu Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna kang jampangi para Pandhawa rina sawengine. Benjang menapa kula lan Koko Prabu manitis dumateng Ratu Dwarawati dalasan panengah Pandhawa pun Janaka. Besok ana lakone dhewe. Wis ayo luwih dhisik enggal bali ana ing Pancamati Lesmana. Latalah gagar wikar tanpa karya anggone Praja Pancawati mboyong Kyai Semar. Sajake sejarahe Praja Pancawati bakali rampung bakali pundhat. Bendaraku Prabu Rama lan Raden Lesmana katone sedhela maneh ya bakali manitis marang satriya ana ing Nuswa Jawa. Ya Anoman ora bali ana Pancawati. Ora bakal jogar anggonku semedi, aku bakal tetugur ana Gunung Kendalisada. Yen durung ngantuk pepadang tumrap nasibku dhewe, Anoman ora bakal jogar anggone malah direning. Yang tanjir Druhun Simonon tenan. Negara Ngamarta Pandhawa sing somboyong Kyai Semar Badranaya. Kurawa, ayo barisan witing kelapa dibuka, barisan witing kelapa. Ngebyuk para Pandhawa pateni. Werkudara Werkudere Arta marma ana paran lakon rangsang mati dening aku. Mati aku. Lakon titir mati dening Swatama.
Aduh. Aduh. Sampun wuruing Bandayuda nggih Gus. Ingkang baku sing ruwet pun udar, sing peteng pun padang. Semar ingkang kasembadan boyong dhateng Amarta maratandhae ngilap panas mara bumi. Utawi Wahyu Pamong niku sampun paripurna. Iya Kyai Semar aku melu nyekseni. Sing becik dadya patuladan ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman. Menawi kula nggelar seratri wonten tembung sak kecap tindak sak pecak ingkang boten meranani kula sak kanca nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa dadi pepadang paripurna pagelaran ringkih purwa hanya